rontong rontong pepadang saka Ngastina. Wonten dawuh nggir. Yen ora kleru, mereka sampun ngancik wonten aladan. Sukune gunung. Kutha Runggu niki ngestaken dawuh. Anu katrang dipun tampi dening para sarta Kurawa. Saking para kawula dasih kiwa tengening suku ning gunung, mereka sampun ngancik wewengkon Kutha Runggu. Lan boten sisip ingkang dados dawuh titikan saking Kanjeng Sinuwun Duryudana yen ing ngriki ana pandhita ingkang peparap begawan Kesawa Sidi. Mila menika nggih kantun nggo dawuh perintah padu anak Prabu Karna Basusena minangka pok gancanging kreta ibaratipun. Iki ngestaken dawuh paman. Yen pancen kok mangkono aja nganti nguji wani gawe. Daya-daya siagakna para sata Kurawa. Watara dinyatake bener wonten pertapan Kutha Runggu menapa mboten? Ya temancen nyata bener-bener ana kon buka nekori ning pertapan. Kula panggihane begawan Kesa Sidi. Ya to nganti Kesa Sidi ora gelem ngulungake wahyu mangkutara marang Prabu Karna Basusena kangge Yayi Duryudana. Badhe kula pocok janggane paman ngestaken dawuh nggih. Ayo kanggo marwa, ngestaken dawuh paman. Karepe dhewe. Nggonku pacak baris klan para sata Kurawa ngirik wajya bala pirang-pirang. Mah, ewu sacae. Prajurit saka negara Ngastina ya nderekke Kanjeng Koko Prabu Karna Basusena nggone kepengin pirangi sang wiku bukan Kesa Sidi. Jebuling kene ora kepethuk prajurit akeh ning malah petuk munyuk elek kethek tuwek kempong pira jambul wanen. Pegawan anoman kuwi dasar kepara nyoto. Ya kene kowe tunggu kemit mapan ning suku ning
gunung Kutha Lunggu. Mapan aku cangkrik oneng Kutha Lunggu. Siswane Bapak Begawan Kesa Sidi. Bah, yen ngono bener ning kene ning pendhita sing jeneng Kesa Sidi. Upama bener arep ngopo? Bukaan koring pertapan. Sinuwun Prabu Karna Basusena sumedya pinanggih kelawan gurumu. Esuk ora kena apa meneh dina iki. Ora bakal tak bukake koring pertapan. Luwih becik Kurawa padha minggato saka Kutha Lunggu. Aja ganggu gawe katentremaning pertapan. Wah, potol kulumu munyuk ewek. Jurawani minggat sing adoh yen perlu anoman kroyok. Bot. Yo. Ah, hey. Oh, hey. Wah. Wah, hey. Ah, wat. Oh. Ah, iya. Wah. Hey, ah, hey. Wat. Oh, yo. Yo, toh, yo. Ah!
Aduh mati aku. Ora mati njaluk opo hae. Endeng bidal kumuro. Wah! Haiya! Oh, hai! Oh! Do! Aduh mati ayai mati ayai ayai Barisan negara Ngastina. Ora kok bukake kori ning pertapan jotakon dosa kowe. Ora kon ndrodol ususmu. Tak jewer kupingmu, tak pitet irungmu. Longgo parung wadukmu. Tak dulek udelmu, tak culek mripatmu. Tak odot buntutmu. Wani majura wani minggal to singadu mendowo umurmu Bambang Swatama putra pedhayangan aku ora peduli aja nek mung putra pedhayangan bapak sisan kono rene Aruman rap bakal mundur sangkah ayo ayo ya lanang-lanang dhewe kowe
tandang rete rete. Nang dhewe maju sumbarmu kaya bisa ngremuk mesti gligen wani dilat wesi abang jar muni wedi kowe ketoke kowe bar tuku wedi kowe bos op oh bat ah hey ho ha hey ah gacul dasmu eleh nonot melu nyinden bijaran yo melu nyinden barang lho iki hop ah hey ho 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 ah hey ho ah kembule mas, aja cetakno mas, kembule mas, ben ora bingung mas, aja ngimit-ngimit temen. Put, nah kembule kok kancane ora bingung, put, put, put. Oh nolo bro. Nek kembule genah oleh ngampleng ping pindho barang wayange. Ki. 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 Out. Ah, hey, ho, ho, ha. Ha, ha, hey. Wat, wat, ha. Hop, ho, a, e, o, a. Dengan kaya wayang tenan nek kembule cetha. Upama. Kintaning alis Anoman yo ngerti sobang bocah ngumbul tinalak Kartomarmo katai ratu negoro ngasilo kene kreoro bukan koreneng pertapan kutolongu jaring son pengen petok kan kurumu gue pemeran bengok-bengok no biye gue ra ngale ngale bukan koreneng besok raglem sak iga bot ini pengen modar iya hop ahu Thank you.
dua dua lo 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 lo. Ayo, hop on, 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 hat hat on, hat hat ayah. Leh. Meripatmu nganggo pedangku iki. Hah. Wis tau ngentekke. Nyawa pira pedangku iki? Ha, hey, op, wow. Wah, la tala. Oh, op, ha, hey. Wah, hat. Apa mau kapan gue? Apa ini lu sih kena gini anu gini? Lu orang popo. Uncal kok awakku dhewe sing mlayu. Ut. Terus ngono lho. Kuat-kuatan iman ngeri sing balung harus sing ngendangi kuat di iman aku gedi nganggu lek garapan iki bisa kudu sesek kudu kalem kudu sesek kalem sesek kalem sesek iya anak Prabu Kar Karno paman. Lah nggih anak Prabu Kar. No. Kapara dinten samangke Wajibolo negari Ngastina sambil lumayu sarang tunjang kaya merang katemping banjir bandang kuntal kaprapal kapar wusu. Kaperwasa paman. Eyih. Nyun pangapunten ingkang agung. Ingkang dipun padosi pinanggih nggih menika ing ngriki papan dunung pertapan Sewu Kutha. Pertapan Kutha Runggu. Lho la nggih. Bekasa,
begawan begasak dah ngono. Begawan Kesawa Sidi. Nggih. Mereka jebul dwijane Anoman. Gurune Anoman. Wae lah dalah. Dados sing ora tarik para sata kurawa mriku kala wau, Anoman ijen tanpa kanca. Ketek iki saya tuwek kok saya dadi to Anoman iki. Saya tuwa oleh ngetek kok saya sukses nang rumah aku bocah kok iki. Meresak mriki ora tau kok untune cepet ning tengah dalan iki ora tau. Heh alah. Ngono kok dadi munur gerayak-gerayak ngene ne diuntune pasangan endi biasane iki ngono. Ning Anoman aman iki mung pirang-pirang dino aman, aman, aman. Anak Prabu, wonten dawuh paman, menika mangkene mboten paduka mboten rambung. Monggo Anoman menika dipun pungkasi nyawanipun nggih mawon. Dipun telorong pusaka saking ketebian supados ndirbabah depane Bantala. Mrengaten lajeng paduka manggi begawan Kesa Sidi. Yen kowe mangkono mar gage mundura. Tak telorongi pusaka piandel negara Ngawangga. Kunto Drua saya Kunto Wijayandanu. Jemparing saka panjaring sapa maringi saken dalu nggih. Udar Anoman ya mayang koro ya munyo elek tampan ana pusakane Prabu Karna Basisena Kunto Drasa ya Kunto Wijayandanu ada tutuk karepe dhewe natap mripatku dhewe gaman kurang ajare tutuk karepe dhewe ngene tok ngene iki angel lho ngene iki ora dalang ra iso lho ngene iki ngene iki ra iso lho ngene iki mbok nono ta 10 taun ya wis mikir ngene ngene iki tok ngene iki belajare angel lho ngene iki lho iki nek aku lino tutu karepe dhewe nyampuk batuk kurang ajar gendhe wah kurang ajar wah Amo sono merata, samrata masa idang. Sampan pusakaning sono Anoman. Wah, selamat, selamat gaman kalau tak cekel. Nyetel ngayu wiyati siro mondo yo pati ono lakso kuntang romo nami niwe kata sini Kamana hubungi Kunto Drasa ya Kunto Wijayandanu kagungane sinuwun Prabu Karna. Modele kok nyemoni ngono. Dudu karepe dhewe. Gaman opo iki? Gaman opo iki kok kaya ngene, Pak? Sujune ora ngenek idadane Anoman. Tegese aku sih dipayungi harus sing gawe urip. Wah, tak aturke guruku. Sangwiku bekan Kesa Sidi. Dadi gawe kowe Ratu Ngawangga. Sama-sama.
Yogyo Malih Kinaryo Palupi Suryo Putra Narpati Ngawonggo Lan Pandhu iku katange Tan Yaya Tunggil Ibu Kok nglumbruk tanpa daya nggir Inggih Paman Usaka ingkang kula gololo-golo kula lepasaken saking jembaring. Kula namake dhumateng Anoman jebul mboten dipun tadhai mawi dodo malah dipun cepeng mawi asta. Usaka dipun rebut kaliyan Anoman. Meneng ngaten dipun bujung kemawon. Bujung pripun menika pusaka piandel. Yen ora dibalekke ning dadane Ratu Ngawongo. Angon limpe golek wektu sing prayoga. Baris pendhem wonten kiwa tengenipun kertapan kemawon mangko rumiyin Paman. Oh ngaten. Hei, kurawa, kurawa. Yo, yo. Hei, wah, wah, wah.